siraku ora kesirian karo batur-batur ira pada mangkat mana mengluar. Wong loro pekaya kuno sing akeh-akeh pada dadiku mana pada mangkat. Nyong sirake kerja tandur mangsa bisa kulit derap zaman saking mah nganggone kah apakah langsung gede kah kombet. Kula ku pengen mangkat mengeluaran mak. Mumbai mangkat mengeluaran kudu ana ijazahne ora yayu. Barang anu siraka sekolah katutup beli si SD kah. Buru-buru tutup. Tekang kelas 5 mari durung ngoli ijazah. Ya bloli mangkat mana kudu ana surat-suratnya lengkap bi. Barang anu sirake bisa beli nembang. Nembang. Iya kayak bocah zaman sekian kah. Pada ilokan nyangklak ketip kah. Harap karaokean konon. Aja dipandang rendah kan katukang karaoke kah. Zaman sekin sing ilokan dadi pekayaku bocah sing bisa nembang terus mentale sing duwe. Barang anu kulon aku tahu belajaran. Coba zaman sekin padu sedina aja kakek ulia satu suma besiraku ngaroke. Barang sing saumaka paling cilik kang upai 2000 Pak ketemu di satu rumah, cak hitungan pirang ewu kuno. Berewon-ewon ya, yayu. Tuh ya. Ya 200.000 kunku. Kuno. Lah. Ada teh wong bakal beli sekolah manghitungnya kusuwe. Mulai beli kangelan, duitnya gelis oliake, ya tapi syaratnya kudu bisa nembang. Barang anu nembeki. Ngedek panggung kian kibi bisa nembang beli sih. Belajar wong urip mah. Nembang ya. Siraku. Kok lamun sira bisa nembang tole ayu karo yayu mangkat. Mending kuno yuk. Ya ngaroke beli kah. Dadi belajarannya awit kian kone mana-mana yang berlancar kono. Ika bocah ka menek nang sukma sirang kawa. Lah gelisan temen siraku. Jamu nemak. Pucuk kelaka yo. Apa? Dikongkon kita kokon tuku teh botol. Ari kune apa kune aku? Jamu. Kanggo emak. Alhamdulillah kalasan duwe anakku gede ya. Wah, kon ngadeg kae ku. Bocah. Wis pas-pasan kene nang. Ora katon. Nanang yang ngadeg ning kono nanang Sukman yang berkaton jeng. Ya. Kuning anak. Dhuwur. Enak beli mak. Anggur ta sirake. Enak beli mak. La ilaha illallah mabok siranang wong tua dinunge ku. Dipai sapa nanang Sukma. Dipai sapa ning kanane. Kok gawe jamu malam bawane anggur. Bocah kok. Dipai riwuk paling kok. Anu paling gak kangku bukardam. Ya wis ya nang ya, lo senange manjing dikit sedela istirahat ya. Kok maneh arepan belajari bibi nira. Lah semana. Cak belajar sirake. Usahake kira-kira dirobah. Sing kerjane aja kangelan, duite sing kira-kira oleh akeh. Ya wis kin mah sembari ngormati mamaku masih wonten mamaku ne. Nalingan kin ki mamaku ki lagi duwe gawe kin ki. Lagi ajatan mamaku. Lagi ajatan acara sedekah bumi, pestane rakyat. Semoga rakyat mau subur makmur, ora kurang sandang kelawan pangan. Amin. Terus aja kelalen. Kanggo sapa je? Sing wis pernah demeni bibi sakiyene ora sidang awin. Siapa kuno? Kang Catim. Ana ning kene. Ana bos tau sing cilege. Bos tau. Ayo ang bisikan cintane dicumponi kanggo ngormati mamaku. Terus kanggo Kang Lurah Yoyo, Kang Lurah Yoyo. Ana ning kene. Ana tapi kin malah lagi ngerongokaken bae jenyem kita mah. Iya. Ajak lalen terus ya kanggo Mimi Haja Carine sing duwe nok cinca, Kang Udi calonku Taman Sari. Kanggo Mas Erman, Yayu Caci. Dipratak kabeh bingung. Iya, kanggo ayah Agus, ibu Agus wong do mampir sedulur Wiramandala.
Mangga. Anggo nok darah. Siji. Ya, wis. RT siji. Oh, gampang masih akeh dalang wadone. RT siji matur suwun kanggo Mama Ulis. Mama Ulis Kandris, Mama Ulis. Sing kerep kami ampar kelis dadi. Mama Ulis matur kesuwun. Oh, percaya beli omongnya kita kuno. Nggih ya yuk. Alhamdulillah. Ya. Jer tulis Andre. Ya. Jer tulis wis. Iya, sampai pada murah. La ilaha illallah. Konok wong bisa nembang mamolae beli kangelan. Sing ngupahi duit beli siji loro wong kan kapirang-pirang kan Pak. Iya yuk ya. Eling-eling sekian ngomong-ngomong Ariana ke sampean mendijak ketaruna. Naning jero kamar bae bisa oleh seminggu bocahku beli gelem midang, beli gelem metu. Mau sing diomongna sampean kah? Iya, malam hari bengi ku pengen aku guati-guati tontonan bae. Ci, sing bener gak? Barang duit beli gak tontonan kuduana sangune. Boro-boro duit mangan kanggo esuk bae durung nemu-nemu acan beras. Nok Cindewu. Oh. Cintane Kakang ibarat segede gunung, ora bakal bisa diruncang lamun durung dadi sawiji. Nok Cindewu. Apa kuno omongan apa kuno ya? Orang ngerti ngomong aku ya kayak konon bae kunku. Kuno ngecaprak cindewulung kuarana apa kuno? Kuno ngomong galak batur laka apa kuno dewekan bae. Ning jeroku. Capek arep gelem metu beli ana siraning kene aku. Kelingan ketemu lagi ning sepuncak ning gunung Yai. Ya Pak menggunung-gunungku. Murah saking panen suka yang gegas kang catimbos tahu maning atine solaya maning jangan aja. Kedik minangkene bosingkong dewek kang sarkum wong suket baju mbok tuane abile kedik minangkene wong lung salam mimia adit sing duwe trambola dewek ayaramane kedik minangkene kanca timbos tahu dewek wong cilege kang sarko minangkane wong suka sari dewek kang hormati sarang kang Herman nyayu caci gede kang lebih gaul bunda lebih gaul sing duwe nonok jalpai kedik menangkan kang lebih gaul ayah denok bunda denok sing 925 calon tuan rumah wong kang paling eman dewek minangkan gilirane mas tope ikedik sing dua kandang garan sing duwe kandang jaran mas topeng
ari mamai ros jalan ajaka Cinde Wulung kuayang banget seneng lawan bongane lamun Kakang Taruna dadi jodone Cinde Wulung inawan rasakan kebayang in bengi selalu keimpi ning pemikiran Kakang Taruna wayang teman drama namun masih urip ning alam dunia rasakan senengannya wong rasakan bungan dalam anak Cinde Wulung Sulase kaya konon bae kono bocahku bakate melek tolekunku kertas apa sing digawa-gawa dikari ning tanganeku Galdina kaya kononku Yayu. Mulane ngundang sira soten kita ki tujuane encak elingaken bokat bening sira magelem jawab ya. Kongkon nyebut kongkon istighfar konon. Jung. Apa sing dadi pemikiran awakmu sayang? Kine gambar apa wong ganteng ponakaning Yayu sing paling kasep. Astagfirullahaladzim. Kin gambar bocah wadon. Sayang ngomong kelawan Yayu. Terang-terangan apa sing dadi pepengenane awakmu sayang? Mengapa Bapak mundur sing alam dunia, Pak? Nopo putih gedik sing duwe Kalimantan dhewek sing hormati. Kang sarku mek gedik minangkan asal mimiwartine gedik. Bos singkong dhewek wong suket baju ngaturake matur Jakarta Runa wong ketinggal wong tua lanang kubli sira dewek nak apa sira masih duwe emak najan melarat kah aja gawe mengkel aja gawe pusing kelawan wong tua nak bokatan wong tua salah ngomong oleh mantak ndrawasi nak candakan hartek jamai bocahku bokat kesambet bocahke ngomong terang-terangan kelawan panyayumu wis mangsa hari dijak ngomong mah hari beli dijamai mah arep diapaken sampeyan hartek jamai jeragalan arep disawani iya wis kagian bocahke was sasar sampean mah yang sira mari ana wong nyawane ku nyangar bae ra iku kelang paya beli keduman kon dodok bocahku makalaken suwe-suwene aku saban dina kon mong ira bae eling nyebut istighfar nak Jakarta Runa wis gedhe lamun ngadeg ning lawang ya tamtune wis sundul isin kuayang jare tangga batur mending lamun anake wong sugih mah la ilaha illallah sirake aja gawe mengkel kataruna delengan adinira iku melas belisi ning adikku
pengen kawin. Lamun Taruna pengen ngomong terang-terangan Mai aja sewot ya Ma. Salam kangen kangge mama nenek duwi puji haroka dikenakan sing duwe wiramandala dewek mau ae duwe puji haroka acana Nang apa sih mah bapak wis mundur ning alam dunia kuma. Sing aran umur nang bleweru. Ya pengennya malah mun kena dijaluk maya kira-kira sampai tekang pada tuane. Ya tapi pokat wis kudune uripe sira bocah loro ketinggal ning wong tua lanang. Tapi jare mama najana sira laka bapak ganyongan sira ki mangan ya beli kurang. Nyandang ya jare mama semene maya ya kongkon sepira sih. Puna sirane aki apa nakok-nakokaken wong tua sing wis lakaku. Blenak temen wong urip ora duwe wong tua lanang kuma. Taruna ku pengen ngomong cuman bliwani kelaman emak. Ya kari ngomong bae cemplong pengen apa sirane ku? Delengen kana ma. Taruna ku umure wis pira sih ma. Pakate sira takon umur sirake umure ki wis 22 taun. Winang wingi kaulang taun sirakah. Weruan sampean. Ya nyong kita sing dadi mbok maksa beli rumah. Delengen bature Taruna wis uma-uma. Padahal duweni anak wis gendong anak ma. kentun gilirane sareng kang ulis gedhe pinangkane sing hormati kang ulis pinangkane wong kerta najan-najan yang ganangi batin kulane angger kaningan tambah nama sareng kang ora gedhe aja lali selama sinar senarga Kedik bos Irgi Media Kang Asep bos Irgi Media dewek aja ngalon kali weton mimes nanging bagian alon sing pentingnya kula beli pasti bakal kenakon najan dilari gedek kolane angker gedek aduh kang Korasmita minangkane sing hormati bos gak apa-apa sepati sarang bos mutiara pada kedit kang mirengaken ora bakal lali selawase najan dilalikan kon kuagi apa Jakarta Rona madak-madakakan kelawan baturira sing wis pada rumah tangga kabeh. Ya Taruna ku wis wayahe uma-uma ora mah. Ku delengen kuma. Dadi sira wis pengen rumah tangga konon.
ayu beli bocane. Ya ayu bakatan delangaken ing potret mah. Dadi ki wadone Ya kuwen. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ngeteraken matur kesuwun kulane pun dihormati kang kuwaras mitadari. Baru beli ponakan irang gawa-gawa potret. Bocah wadon dikune yayu. Ken kisah parane kenang. Cinde wulung ma. Cinde wulungku bocah ndi wong ganteng. Bocah sing sindang kasih ma. Masih duwe mbok bapak? Ya masih ma. Siapa bapane? Bapane Arya Seta arane ma. Mak weru. Najan ragenang nok amer cantik nok suci cantik nok apa bidang cantik. Dadi sira lagi demeni anake Ki Arya Seta. Iya ma. Sadar beli sinang siraku. Ya kulaku sadar ma. Jaka Taruna ku anake wong melarat nang. Anake wong rangga sepocong. Bakate Arya Seta ki wong pang sugi-sugi enak. Aja nang aja. Tapi Jaka Tarunane demen ma. La ilaha illallah. Nok bidan cantik nok nopae minangkane si mirengan. Saumpama lamun sampai sira beli kelakon kelawan Cinde Wulung priwen pun kunang Taruna. Ya Tarunane bagian edan mak. Aja ngomong mengkono. Tak lakoni Aja aja lo katan ngomong kayak konon kacung. Sing melas ning emak. Oke lagune temen maning. Wong sing eman-eman dewek paling sayang kang sarku bos singkong wong suka